nikah. Capai umur 43 tahun. Oh ngono, 43 tahun. Heeh. 43, heeh. Angkane 4 karo 3. 4 karo 3. 4 karo 3 iki dijumplah 7. Oh 7. Heeh. Muga-muga SMA Negeri 1 sak rampunge wayangan antuk pitulunganing Gusti. Oh ngono ya, Mak. Iya ya, Mak. Heeh. Heeh. Iya ya ngestokake dawuhmu. Uga ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Heeh. Terima kasih yang sangat banyak. Heeh. Kunjuk marang sapa bae. Khususan ya kuwi marang ingkang winengku kinurmatan pepunden kula. Heeh. Ingkang winengku kinurmatan Bapak Kepala Sekolah. Oh ngono. Pak Asop. Pak Asop. Heeh. Kang selaku dadi kepala sekolah lan sedaya Bapak Ibu guru ingkang boten saged kula sebataken setunggal boko setunggal. Oh ngono. Heeh, sembah sungkem kula katur Pak Bu. Ngono ya Mak. Heeh, iki dadi reuni aku dolan rene ngiras-ngirus paring lelipur wayangan ulang tahun ning uga aku sungkem karo Bapak Ibu guru merga Akbar ngrumangsani kene iki alma materku. Wah, iya. Iya ya Mak, iya. Dadi ngrumangsani wis tak akoni no. Oh iya. Tanpa piwulange guru-guru kang mapan ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk, Dalang Akbar ora iso ngedep-debok ning isore lampu nganggo blangkon ditonton penonton semene kae. Wah, ngono. Iya ya, Mak, iya. Heeh. SMA 1. Wiwit aku mlebu ning kene iki wis akeh ya tak SMA Negeri 1 ki yen kanggoku ki berkahi. Heeh, aku mlebu SMA tahun 2016. Heeh, aku 2016 melu Festival Dalang Muda tingkat provinsi. Oh, ngono. Heeh, menang. 2016. Heeh. Kuwi kelas 1, kelas loro SMA tahun 2000 pira kowe berarti? 2016 17 ki melu lomba Kang Mas Mbak Yu nek ora kleru biyen. Oh ngono. Heeh, entuk nominasi Kang Mas Persahabatan. Nganti 2018 arep lulus, ya ta? Aku munggah ya kuwi mewakili Provinsi Jawa Timur, ya kuwi dalang muda tingkat nasional nganti entuk dalang mumpuni. Oh, tahun 2018. Jadi selama 3 tahun ki barokahe kebak barokah tenan. Oh iya. Iya ya Mak, iya. Mergo aku ngrumangsani no. Ngrumangsani piye? Bakat utawa basic, passion, ya. Para murid-murid kang ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk ki karo bapak ibu guru diajangi jembar. Jadi bukan hanya ya pendidikan yang sifatnya akademis, namun pendidikan yang non akademis, basic yang lain uga diajangi jembar. Oh ngono, kelawan SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya ya Mak, iya. Wayangan tiap tahun, program rutinan. Wah iya. Program rutinan iki wiwit aku ning kene kelas 1 wis wayangan rutin. Oh ngono. Heeh, wiwit kepala sekolahe Bu Rita Amalisa. Ngono. Terus diteruskan Pak Asop. Heeh. Terus iki wis purna tugas, ya toh, arepe diganti kepala sekolah. Oh, diganti. Muga-muga tradisi sing apik, tradisi sing becik kaya ngene iki bisa diteruskan ana ing tahun-tahun berikutnya. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. SMA Negeri 1 kuwi wis patok bangkrong tradisine tiap tahun wayangan. Oh, wayangan. Heeh. Kan biyen tahu. Tahun 2016. Aku murid anyar ning kene, heeh. Rekake nyelukne artis kok Jakarta Raisa.
Raisa. Ning panggah wayangan ning nyeluk Raisa. Udan deres lho. Oh, udan deres. Gedung Juang. Heeh. Biyen guru kene ana sing asmane Pak Aris, guru bahasa Inggris. Mbah cek mulang ora? Oh iya. Tasih nggih. Oh tasih. Men Pak Aris sing nganti mara ning omahku ki tenan cerita tenanan nyata iki. Oh heeh, mara ning omahku mergo musime rendeng meh bendina udan. Heeh. Aku wayangan pertama kali ning semasa iki ning jero gedung. Heeh, ora udan. Pak Aris iki mara ning omahku. Mas Akbar pripun to carane ben gak udan kados wayangan jenengan niku. Wah, aku dipadakne pawang udan cah aku. Kuwi tenan-tenan kuwi. Ning panggah udan. Ya ora tegese ora acarane. Nek pancen kudrate udan ya arep piye neh. Lah iya, aku kadung nggawa uyah lho kowe. Oh iya. Uyah karo apa? Karo tahu tak nggo mangan. Oh iya. Lah iya, Wih, jan SMA 1 ki euforiane nek acara ulang tahun luar biasa. Kowe tak mlebu wis Raisa. Wah, aku krungu. Biyene kanca-kancaku ya caosis ngono kuwi. Wah, ini Mbak Raisa minta mandinya air ini, hotelnya bintang ini. Mobilnya dipapak sama Alphard berapa gitu. Heeh. Ya jal tak padakne karo aku. Aku rokok itu ku dhewe, Nduk. Ayo, bayo. Lah iya, rapopo aku ya. Saiki diteruske Pak Asep Burita Leren, Pak Asep. Iki Pak Asep, terus iki ya wis arepe purna tugas. Oh ngono. Wah, jan ngeling-eling jaman SMA. Iya. Aku ki jane rapati pinter wong ora tau ranking biyen. Ngono, ora tau. Ya wis nggur waton gatho sregep mlebu ngono wae. Oh ngono. Kira-kira tanggapan bengi di spend kuwi jam 8 wis metu sik aku. Wis metu sik wis. Nek biyen zamane kepala sekolahe buritae kenceng-kencenge wong. Oh ngono. Burita wis ora gelem dadi bocah dablek sithik, bocah ketok nakal sithik wis di blacklist kok uripe. Oh ngono. Burita ning luluhe iki ya karo Akbar Syahalam. Oh. Heeh. Aku nak tumpakanku Vespa mbiyen SMA ngono. Oh, Vespa helme buku ngono kae. Terus Burita, "Kemana itu? Siswa bolos itu." "Lo Akbar, Bu." "Oh ya, terus keluar aja enggak apa-apa." Oh, ngono wis percaya, Nduk. Oh iya, watone percaya. Lah iya. Ya diimbangi akademis regep mlebu karo prestasi ning luar akademise ya oke. Kudu ngono. Adat saben, adat Lupia ki wayangan SMA Negeri 1 ki diadani wulan Januari. Ning iki dijokke ning Desember, pamrih mergo iki ya purna tugase Pak Asop ben menangi wayangan neh. Oh ngono. Iya luar biasa. Dadi iki 2023 wayangan ping pindho. Biasane Januari iki wingi Januari iki Desember. Oh ngono dijokne. Ora masalah. Iya luar biasa. Mula ana ing wayangan wulan Januari kepungkur wayangan SMA 1 ulang tahun ke-42 biyen. Aku ning season limbukan ngene iki, aku ya ngomong piye. Aku biyen kan isih kuliah semester akhir, wis arepe lulus. Aku ngomong ning limbukan. Bapak Ibu guru kula nyuwun cekelen omongane Akbar Syahalam. Aku nek wayangan ning semasa kene meneh taun ngarep kok urung entuk gelar SSN kula suwek rai kula. Oh ngono. Nyatane iki wong lanang iki sing cekel tembunge. Oh ngono. Lati pakarti nyawiji. Nyatane wayangan ning kene neh wis entuk gelar SSN. Apa kuwi? Sarjana Syaitoni Rajim. Woi. Sarjana seni IPK 390 ora elok kowe. Iya. Sombong dulu dong, Bos. Iya. Luar biasa. Petang tahun renek, Nduk. Oh iya,
Iya, iya luar biasa. Mula iki awake dhewe melu paring lelipur. SMA 1 3 tahun, kuliah 4 tahun wis dilewati. Wis kari ngembangke usaha-usaha. Wayangan-wayangan, candak gawean sing maton. Iya, candak gawean sing maton nek wis entuk gawean terus rabi. Aja kesusu rabi sik ora, Cuk. Wong rabi ketoke penak ning rekoso. Oh, apa ya? Rabi ki ketoke penak ratu sedina sewengi. Ning diesel rabi ke mati, ndas wis mulai mumet. Oh, ngono. Disitulah kehidupan sejatinya dimulai. Wah. Rabi. Lah iya. Ketoke rabi penak ning ngono kuwi godane saya gedhe. Oh, ngono ya, Mak. Mula ora ana salahe awake dhewe ndongakne murid-murid kang isih sekolah menempuh ilmu kang mapan ana ing SMA Negeri 1 kete. Ya kuwi muga-muga selalu berprestasi. Ternyatane ya ngrumangsani lah. Pokoke murid-murid kene ngrumangsani disekolahke karo wong tuane. Wong tua nek nyambut gawe ketekuk ringkel sirah dinggo sikil dinggo sirah, awan dinggo bengi dinggo awan. Mula kudu dimanfaatkan kanthi bener becik. Oh ngono. Mergo wong tua urip ning alam donya iki kuwat duwe kewajiban werna 3 manut agama Islam. Apa kuwi? Siji jenengne anak kanthi jeneng sing apik. Oh ngono. Jenenge kudu apik. Kaya aku Akbar, ya toh. Kuwi apik, dikudang bapak ibuku dadi wong gedhe. Oh ngono, senajan awake kuru. Oh iya. Kewajibane wong tuwa siji jenengne anak kanthi jeneng sing becik. Oh ngono. Aja kaya tanggaku. Tanggamu sapa? Lekno sopir kol. Oh ngono. Kan jenengne anake sapa? Mosok enek kok anak dijenengne Kacuk Hirnawa e apa enek? Jenenge elek-elek. Terus guri omah sapa? Bu Endang. Ono, Bu Endang ki anake jenenge sapa? Anake metu wedok dijenengne sapa? Nunu Ndrati wae apik. Oh, ngono. Ora apik. Ya nek ora tabrakan, nek nganti tabrakan. Wacuk kan kulon ya toh, Nunu kan etan tuabrakan. Biar sapa sing tabrakan iki lho? Kacuk elekno tabrakan karo nunuke Bu Endang. Lah, ora elek ngono kuwi. Oh iya, beyo. Nek tabrakan nek kerep lho, Nok. Oh iya. Iya, kudu jenengne anak sing apik. Angka 2 ya kuwi nyekolahne anak sing sak dhuwur-dhuwure. Oh ngono. Sekolahne pamrih apa? Mergo anak kuwi dudu investasi mung perkara bondo ning investasi donga. Besok wong tuwa nek wis murut kasedan jati, wong tuwa nek wis seda, mergo menungso kuwi dudu ula ya ta. Nek ula iso nglungsungi, nek menungso kuwi gedhong ana kuncen ana, wong mati mangsa wurunga. Sing ndongakne sapa nek ora anake? Wah, ngono. Mula anak di sekolahne pula nganti tekan sarjana, nek ora roh karo agama, jedot cara Blitar. Wah, ngono. Rugi. Ayo ngestokake dawuhmu. Angka 3 kewajibane wong tuwa ngrabekke anak. Nek wis 3 ki tercakup wong tuwa wis ora oleh melu cawe-cawe urusane anak. Tegese anak kuwi wis mandiring pribadi iso nata urip dhewe. Wah iya. Iya ya Mak iya. Ayo ndonga bareng-bareng, Nak. Muga-muga ana ing ambal warsa HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Ya. Semasaku dapat selangkah lebih maju, tambah prestasine. Sesuai dengan mutunya, bersatu, bermutu nomor 1. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wis teko mrene. Wis rada suwe Biru
SMA Negeri 1 kuwi ora mung sekolah sing memprioritaskan akademis, ding memprioritaskan babagan kabudayan kuwi ana, Nduk. Ana. Aku ki duwe kenalan kanca-kanca dalang, pepunden-pepunden dalang. Heeh. Kuwi uga alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Ana umpamane pepunden dalang Pak Eko Suseno saka endi daleme? Gedung Dandang. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Heeh. Ana neh Mas Niko saka Gandu. Heeh. Kuwi ya alumni SMA Negeri 1. Oh ngono. Dalang kabeh. Dalang. Ana neh dalang sing lulusan SMA Negeri 1 Nganjuk, tapi aku ora patek kenal Badaralam sapa ngono kuwi lho. Oh iya, kuwi ya lulusan kene. Lulusan kene. Oh ngono. Ning ora patek kenal aku candi ngono. Oh iya. Iya Mak iya. Iya. Prestasine akeh SMA 1. Prestasine akeh yen tak waca ki nganti jam 7 isuk, mula ora tak waca wae. Oh iya. Wis intine kabeh ya wis roh. Oh ngono. Murid-murid kene padha prestasi baik akademis maupun non akademis. Oh ngono. Terus rangkaian adicara dalam memperingati HUT SMA Negeri 1 Nganjuk wis kawiwiti saka tanggal 18 nganti 20 semasa kap. Oh ngono. Terus bengi iki wayangan, tanggal 21 ana Jalan Sehat. Puncake upacara HUT semasa, hari ulang tahun semasa ya kuwi denge 4 Januari. Wah iya. Iya Mak ya. Alhamdulillah. Nduk piye? Saka kersane Bapak Asop lan keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk sing katimbalan sowan marak mangarsa kene paring lelipur paring hiburan ora ngembongake awake dhewe ning sapa uga ana Mbak Niken Salindri saka Kediri lan Mas Yuda Bakiak. Wow ngono Mas Yuda CS. Sadurunge Mas Yuda takon menghibur mengocok perut para warga masyarakat kang mapan ana ing kene. Mbak Niken tak aturi jumeneng luwih dhisik. Oh ngono. Jumeneng. Sepati cok. Kutang tang tak tang ya. Wong disepoti kok ora gelem ngadeg iki nyapa to jane. Kok aurane beda karo biasane, kok merengut, ulate peteng iki jane nek apa? Nek apa jane? Ana rembug dirembug, ana perkara dipecahke bareng-bareng. Nek apa kok ora gelem ngadeg wis disepoti kaya ngono apike, kaya ngono ramene kok. Ndak gelem ngadeg iki gini ya. BM itu apa? Bad mood. Lah ya bad mood iki kan mesti ada sabab musababnya. Napa bad mood? Wong ya acarane meriah sing nonton akeh kok iso bad mood kan ya. Lah nyapa aku diceluk Mbak Niken. Aku ki mbasakne para penonton, Lho. Mbasakne para penonton iki kan nek nyeluk sampean ben sampean lebih terhormat kan Mbak dengan sebutan Mbak. Aku ki dudu nyeluk sampean secara pribadi, tapi ora sine nyeluk Mbak ini kene nek sing nunggoni to liyane aku.
iki di live streaming kok ndak dadi fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam daripada dosa. Lah Kok iso tekone Keri lho Mas. Heeh. Teko Keri aku bar tulung agung. Sing teko dhisik ning kene kan sampean. Aku ki entuk omongan. Iya. Jare Mas Akbar ki dhisik duwe mantan ning Semasak. Lah kon delalake cinlok ketemuan di belakangku kan aku juga ndak tahu. Kok malah nyelok mbak. tembunge Jawa ngarani kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki. Wong biasane iki zaman saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya Adalah orang pertama ya. Kamu kowe pacare Akbar pertama ya ning Semasa. Terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik-dhisik apa ya ngerti, terus disalini ngono apa ya genah. ngene lho, jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mood, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane? Masalahe tekone gak karo aku. Lah sampeyan iki mau ana acara ya to, ana acara rekaman jare ning Tulungagung. Lah nek aku tekoku jam 11, tekoku setengah 11 mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan yo ndak mungkin. Lah gitu kok jarine ndak kopo. Kaya kemarin padahal wis tak beline 3, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari, pakai yang ini, Wis pakai yang ngabari ini. Mas Ardi kemarin wis ngabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas Akbar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare. Mending ngono gak Mas? Ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Mau. Baca itu. Obak banyu bening kowe. Masa ndak gelem ngadeg? Hah? Mau. Ngadeg aja ngono. Ayo ngadeg. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg. Ayo to, ayo. Lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Maya Teyus. Wis ning kene ae. Ya to, Dron. Sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gare malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Dron penonton ning kene SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun wayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampean kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen. Lah kan biyen orang gandeng aku to. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi kae? Sapa? Sapa? Duh win anu. Oh ora. Ngene lho, ngene. Aku kan yo tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampai arep dadi peperangan dunia apa piye? Lah yo, aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lah gak ndek masa lalu, kabeh lho tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Loh, aku tidak pernah mempermasalahkan niken biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku boyo tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. Pede. Sapa? Ngucapkan salam cek. Oh iya, kagem sedaya. Ayo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, penontonnya Buya ini ya Mas? Iya, itu. Masya Allah, subhanallah. Ulang tahun SMA Ulang 1. tahun SMA Pegri. Kok Pegri? Pegri guru. Lah aku ya neng tulisannya Pegri kok. Ya Mas Dik itu di bawah naungan Pegri. Oh. Mas SMA 1 Nganjuk. SMA 1 Nganjuk.
Oke, semasa ya Mas. Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya, semoga lulus semua. Terus apa nih ya, semakin maju, semakin bermutu, semakin jaya, sejahtera selamanya. Amin. Nek murid kene iki mempunyai moto bersatu bermutu nomor 1. Mutune jelas apik-apik. Contone alumnine ya kaya aku. Niki nek bermutu apik. Mutune kan apik ngono to. No comment. No comment lho, kepala sekolahnya Pak Asop. Bapak Asop. Ya, didongakne apa? Bapak jangan ya, Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bapak jangan ya? Bapak Sop. Kuwi jangan sop. Nganggo A kok. Oh ya. Bapak Asop niku sing pundi to, Kang Mas? Yang duduk di depan, di depan. Nggih, kita doakan aja ya. Iya, no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa mau lulup the best sih apa? Wis lulup the best sih lho masak. Doa terbaik. Oh, doa terbaik buat SMA 1. Ya, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok sop tok Ya, lho. Bapak Asop. Ngene ya, Dik niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemlokologi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Ini apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu di sini dalam arti ketemu di panggung. Iya. Itu terakhir di Kemlokologi. Iki lagi ketemu neh. Ora no, ning Kaiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ning Nganjuk ning ndi Mas? Balai Budaya toh. Ya, tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mula aku kangen suaramu, weta. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho cah iki? Suaraku ndak tekai. Olah yo ditekak-tekake to. Nyanyi ya ndak? Loh kok nyanyi yo? Lah sampean sing bawa. Oh, aku kon. Sampean bawa. Terus sing aku tak sing ngendang. Sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo yo enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jajal bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Engger apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jebuk curigai karo masa laluku. Sing mantan ning semasa wis sapa ngono. Tapi mben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelak? Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak mut. Katukmu, katuk. Pelak. Nyidam sari kakidong mamanis. Niken. Dalam. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau Niken kan enggak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu nyapa ren apa wah urung tak apa-apa kalau wayang itu semakin lama umurnya sampe namanya kayak Mami Heru ta Mas. Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku kalau wayang itu semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampean semakin lama semakin cantik ya. Napa ndelokmu kok tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene.
Nyidam sari kekidung memanis kaya kumbang kang amulat sekar kepengin ngisep madune brangangang swara arum yayah manten kang lagya karon se deni Rama Metprana marang Kusumayu sedalutan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggunge ben urip. Wewe Mas. Heeh. Wewe. Ngateng-ngateng. Sampeyan sing mlaku. Lho. Wis Sisan. luwih kok udalah kon mlaku dhewe renggang kula kinepyur pulut saya Gusti dalang kok ngodak ngatek terus nyedam sarining tresna mlakune jak ngina-ngene kaya mencok. Aku wis bawa ya ta, saiki nembang nggo mukadimah limbukan ya. Iya. Apa sing pelok wis bebas wae, meng bawane nyilih nyedam sari. Nah, Setia tuhu mawon nggih. Setia tuhu, tak nyimakkan kene ya. Mungkin nek mboten teka pripun Mas? Ya tak junjung. Nek ora. Tenan ya? Ya. Ya wis ra tak tekakne nek. Ora. Apa ya tega ta. Mangga setia tuhu nembang alon-alon. Yuk. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki Koyok ngene kok ora tekan iki lho. Wong ya cek apik suara. Niki meh kepentet ya Mas. Malah meh kepentut. Lanjut. Ya.
Selamat ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Mugi-mugi kedepanipun tansah pinayungan Gusti berprestasi muridipun ginanjar kesehatan, keselamatan karahayon kawilujengan. Setya tuhu katur dumateng keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Dik Niken, niki nggih kuwatah sing memonitor lumantar YouTube nganti tembus 10.000. Alhamdulillah. Iki juga ada pepunden dalang sing WA aku. Bar monitor. Nah, saking ya tak anggap guruku bapakku dhewe, Pak Kangko, Karanganyar. Bar monitor salam guniken ya. Waduh lagi. Nunggal karep iki. Nggih, Pak, anderek ajar, matur nuwun pangestunipun ingkang kula suwun. Lanjut. Mokyen to Iki penonton sing nonton semene kae dan lumantar YouTube oke sing nganti-nganti awake dhewe to. Incis. Oke sing nganti-nganti seneng karo Akbar karo Niken. Tapi di sisi lain juga banyak. Mula sampean mau padu aja nganti kegawa kebrongot karo emosi. Mergo nek dhewe nek apa-apa niki sing keplok ki ya akeh. Lho ora apa to. Tapi yang namanya hubungan itu pasti ada tukar padunya loh, Mas. Oh ya, minangka bumbune kono ya. Heeh, nek aku gak nesu berarti kan aku gak sayang sama kamu. Kamu mau toh gak tak nesoni gitu terus aku duyem ae gitu mau. Ya enggak mau. Mau ya ndak apa-apa. Ini ada apa itu dari penggemar nggih? Oh,
Acne lover. Waduh, aduh. Acne lovers. Iya. Anu Apa Mas yang itu? dibawakan ke atas Mas Karis. Ada ucapannya itu. Iya itu, wah itu buket seperti itu. Lah. Gede men. Oh bajiret tak nek koke lho. Loh kan ini Nita sama bakul kok toh, Mas. Iya, heeh. Oh, ki anak apane iki? Wow. Wah, dhewe kon badmintonan iki ketoke. Oh, koyo ngene. Lho. Iki ana rokoke Silver Queen. Oh, kok raket. Oh, terus iki duwe eketan. Wah. Itu diwacane itu. Oh, iya. Bacakan dong. Sini. Oh, ada lagi tuh Banyak. sayang ya. Mas, Buket tok sak kelir dhewe piye. ada lagi nih, Mas. Ya. Apa tadi? Ya. Oh, ya, siap. Ini Mas Akbar ditambah dulu. Lo dimbruk nih. Ini ada ini. Dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh, ini tape ini. Wis to gawanen nek duwite gawanen. Calone kan ya dhuwitku ya dhuwitmu to. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak Lah yo ngerokok. gak apa-apa toh, tak ge aku toh. Rokoke sampean kan beda, ya dibaca ya, heeh. Yo, Ini panjang ini. Iya, panjang no, heeh. Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul kok. Sami yang Bakul Kok jenenge. Iya. Terus Semoga kalian bisa seperti kok dan raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran ae, ojo nesuan ae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan kita Acne Lovers siap kawal sampai halal. Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. Acne Lovers via grup WA, I love you sekebon. Acne couple kebangsaan dan salam gemati selawase iki wis, Mbak. Oh ya enak. Wah, Iki apa? Oh, iki nyuwun gendeng iki. gending. Cakra kembang, duet Mbak Nita dan juga Bakul Kok. Terus wi sing kemo kuwi. Sing ini Wah, akeh men. Der. Apa? Der iki. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat bahagia selalu harmonis. Semoga yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan. Sotia, Cokro Kembang, salam gemati selawase. Sampean nganggo klambi abang kok kaya iki ya. Lucu ngono. Tapi ini gak bernyawa. Oh, enggak bernyawa, enggak bisa anu ya. Sudah ya, Kayak, Mas? duduk dulu istirahat nanti lagi ya. Wah, iki yuk Kik. Bayo. Taruh sana lagi. Anu, Mas Karis. Wah, botenan. Wong lanang sing gelem ngongkon aku ya gerak-bar tok lah sini. Kok iso mbok bales ngono iki lho. Iya. Iya ya, wis. Mana itu? Iya. Nih, wis. Ora entuk rokok kok semasa entuk rokok kok iki. Iso alon eta. Wes engko cacah ya nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke. Ya. Istirahat dulu. Nes, niki juga ada Mas Yudo, ya disepoti aja dipleroki dibajutne perahu layar. Apa? Oh, Jogja Istimewa. Oke, siap. Oke. Ya. Dadekne Mas Tris, monggo.
istimewa. Alhamdulillah wa syukurillah malam yang berbahagia ini bisa kembali bersama dengan Mas Akbar. Alhamdulillah Mas Yudo. Wah, ada pantun untuk semasa pantunnya Nganjuk. nopo Mas? Tuku kayu neng Jakarta numpak kereta. Dirgahayu semasa Nganjuk yang ke-43, semoga jaya sepanjang masa. Amin, luar biasa. Hebat. Pantun. Semasa Nganjuk itu ternyata menjadi sekolah yang hebat luar biasa. Leres Mas. Lahir dari semasa satu Nganjuk tokoh-tokoh yang hebat. Nggih. Kadosta panjenengan. Nggih. Alumni semasa Nganjuk. Nggih, leres. Panjenenganipun Pak Ketua DPR Nganjuk, Pak Tatit. Nggih, Pak Tatit. nggih. Menika nggih alumni sini. Oh, nggih. Pak Kolonel Waris Ari Cahyono. Nggih. Asli alumni sini. Oh, Lho. hebat hebat. Pak Nito, Pak Panito, nggih, Eksindo 57. asli dari sini. Maka dari itu semasa Nganjuk menelurkan generasi yang hebat dan berkualitas. Tepuk tangan untuk semasa. Amin, luar Wah, biasa. sampean alumni mriki nggih? Nggih, 2019 lulus. Jurusan bahasa ta? Leres riyen wonten jurusan bahasa sakniki mboten wonten. Siswane jumlahe 20. Nggih, 26. Halah pacarmu cah ngluyu. Aja ngedu. Alah, Mau lagi apal didongane aku modele. Alah, Mau apal didongane harmonis. model-model kaya sampean iki. Aja ngedu ngobak-ngobak banyu bening. Kula mboten ngobak-ngobak banyu bening karena ada pepatah, kisah atau masa-masa paling indah itu adalah masa-masa di SMA. Yang lalu biarlah berlalu, kita Nggak sambut bisa. masa depan yang Nggak cerah. bisa. Cinta pertama bagi wanita akan dikenang sepanjang masa. Ora iso. Cinta pertama bagi pria adalah pelajaran berikutnya. Kayak sampeyan niku. Loh, pelajaran kan yang lalu, justru yang lalu, yang sekarang ditempuh harus yang Omong pelajaran. sapa? Iki Oh. mawang Elsa WA karo aku. Sopo? Alah iki malah WA karo aku sing dalem Mas Akbar, WA ning sampean. Nek ora percaya buka HP-ne sampean. Ora enak. Ora enek tulisane ngene, semungut ya sayang. Alah, Aja ngobak-obak banyu bening. Ora enak mbok ceken HP-ku ora enak. alah hafal. Lah kok sing lanang ya WA karo Mbak Elsa, Mas Akbar WA lah kok ngene, marah topean. Lambene. Alah, Iki lho sapa sing mbok jak? Sinten? Iki. Lah niki pesenane Pak Asop. Heeh. Kon gawakne dagelan menungso rai naga. Lah niki. Mosok raine wong kaya gayor gong kae. Lah niki pesenanipun SMA 1 Nganjuk. Nek mboten niki mboten lho Mas. Oh, nek mboten niki luwung rawayangan. Luwung rawayangan. Kon gawakne dagelan sing rupane kaya takir plontang. Kene lho maju kene wis. Bocah diwedhaki malah ketok kelawu. Wong iki dandani mbok ya kaya Mas Akbar nyayeni gagah. Aku ya ganteng wedakan rembet-rembet ketok sumunar. Wis awake ireng wedakan putih. Rupane malah kaya galengan. Iki jane rai apa ndut iki. Bahaya jumri. Ngomong apa kono lho, wong kok iso meneng ae, duwe ide-ide apa, omong-omong apa. Gagasan apa-apa. Angger tanggapan kok gak tau seneng to, Mas. Napa ge to? Mosok enek menungso raine kok mlumpuk ngono kuwi. Rai mecer-mecer di totoli pitik. Rai mecer-mecer dodole pitik ngomong. Ngomong apa kono lho. Ngomong apa? Lho, piye to ki? Wong iki ditanggap kok. Kan awake dhewe nek go SMA 1 dalam rangka HUT yang ke-43. Paham HUT ora? Paham. HUT apa? Hut. Sik wong angel angel ketok ya. HUT. Lah iya. Apa? Hut. Kepanjangane Hut. ngene kok ora kon napuk lambene iki lho. Sing tak karepne iki hane apa, une apa, tene apa. Lah kuwi lho. HUT. H Hari. U Ulang. T Tahun. berarti HUT Hut. kepanjangane. Hut. Wong kok cengengesan iki lho. Mulak ae. Sowaning semasa 1 Nganjuk paling tidak awakmu ado-ado saka Ngawi. Apa yang akan kamu berikan sumbangsih apa sing arep mbok wenekno ning gone SMA 1 Nganjuk? Kuwi menehi apa? Ngawur kene kok ngawir ini arep golek malah kon ngewehi. Piye to ki? Piye to iki jane?
Kowe iki kan saka Ngawi. Ya. Ditimbali sowan nang kene Ah. dalam rangka HUT ke-43. Ya. Awakmu arep meneh nyapa? Lho, aku ora ngewehi wong aku rene iki arep golek. Maksudnya penontonnya kalau ben piye ngene lho. Ya ben ngono ae. Lho. Iki piye to iki? Ya Allah, Gusti kok angel men to dijak Angel, jak omong angel. SMA 1 Nganjuk di tahun yang ke-43. Heeh. Kuwi supaya sekolah iki ben maju lho dikapakne. Disurung. Wah, sampean anu ya Mas niki. Enten anu kabel-kabel lecet enten ta? Buku apa, Mas? Nyetrum cangkeme niki lho. Dijak omongan kok iso panjenengane Pak Muhammad Asop. Ya. Minangka kepala sekolah SMA 1 Ngawi. Pak Nganjuk. Nganjuk. Lah yo nganjuk. Nganjuk. Maksudnya niki Mas Mendol saking Ngawi. Oh, Lah niki teng SMA 1 Nganjuk. Nganjuk. Betul, betul, Kuwi betul. Pak Muhammad Asop kuwi kowe wis pirsa ta piyayine? Yo wis to. Wene ana nggon. Nggon wis sakmono mbane mosok cek kurang. Lungguhne ngene lho. Lho, apa stroke ora iso lungguh? Hei. Tak tuapuk bosok. Beh, wong kok iso. Maksudnya kaya Mas Akbar ada visi misi ke depan. Nuwun sewu Gagasan. lho. Mas Akbar. Sinten to Mas Mondol sejatinipun? Nggih. Sampean paling umpama dalang ngarep sebutane kan Ki Akbar. Akbar, siapa? Kula dagelan sak paling niku. Nggih. Lah niki niku wingking titele RM. Waduh. Loh, aku yo enek RM-e, Mas. Loh niki RM jenis Raden Mas lho. Lho, sinten? Remukan menungso. Jadi tapi nek masalah studi, masalah sivitas akademika nggak mau kalah. Mergo iki ning SMA pengen nunjukkan gitu, Mas. Iya, sampean S1, S1, SN, SSN, sarjana seni. Saya SPD sarjana pendidikan. Ini belakangnya IR, Lho, insinyur. Idrokok. Dadi sales, Mas. Tapi jangan dipandang uang niku jalmo limpat seprapat tamat. Tamat. Giri lusi jalmo tan kena kena kiniro. kiniro. Masya to elek rupane, masya to kaya tunggak diudeng-udengi. Tapi beliau itu mempunyai kemampuan, mempunyai kepandaian, mempunyai skill yang hebat. Mbok dipamerne to, Mas. Ini loh, maju ini loh. Maju. Gagasan HUT yang ke-43, 4 dan 3. 4 itu adalah 4 mata angin, arah mata angin, timur, selatan, barat, dan utara. 3 itu adalah tujuannya. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan barokah dan terarah. Paham ora kowe? Gak. Maksudnya awakmu ki arep menehi apa supaya SMA niki maju ki lho. Jarine nek konsepe nek resepe apa kae jare kudis apa-apa kae. Lah nek kuwi ya jelas to kowe. Jelas piye? Wong iki jenenge misale nek wis